Seger ini lho, jangan seger ini ya di kayak sambel karo tempe goreng pas jadi nikmatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat Desa Kuku WBH, jumpa meneh ning channel vlogku Diana Desa. Lur, iki aku arepe ngerah iki lur. Iki godhong telo rambak lur. Godhong long ning ngarep omah ya lur. Iki arepe tak rai. Arepe tak gawe sayur bening lur iki lur. Ini ngarepane. Yes. Sore lor, rodok repet-repet, rodok mendung ini iki. Yes, ngene iki lor, tempatnya lor. Ini ngereng-ngerengan ini iki lor. Ya lor. Lor. Yes, ngene iki panggene lor. Oke. Aku arep ngerai godong long lor. Arep tak sayur lor. Ya lor. Oke lor. Sayur bening. Sayuran duwe dhewe lur. Arek metik tok. Arek masak sawayah-wayah butuhe enak lur. Emang Mas suami lagi ngene Pak foto sensor lur. Hei. Iki mung pas orang melok ya. Itu pas mame melok lur. Ya lur, ya lur tak lanjut mengerah ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim lor, lor mak mes jangan bening emang godong lor le golek pengarepan tak campuri godong sesuatu lor kisek panas kisek kemerbudi jadi makan malam lor karena mas suami lor kimo si kecil le ora kurun lor jadane ngantuk terus kamu bubuk disek kamu le tas mam yo ane emang jadi rapi nem tak cak mam kimo bareng kimo terus terwarkan emang lor ya sih kayak aku mam berdua nanti ya tidak apa apa ya lor. Ngobrol lor mam lor. Ini sambelnya sambel terasi loh. Tempe goreng. Ini harus putus ya sambelnya. Coba rata-rata ya. Sambelnya di mana? Ini aja harus putus loh ya. Tenang. Ya, sama punya sama main. Kayak Rene mak bareng yo. Rene. Oke, sambil ya. Pedasan ya.
sing ngulak lho. Kok mikir ya? Ngulak alhamdulillah. Mane? Ngulak ya. Nyatu ya sobo kero ini lho. Jangan seger ini ya di kayak sambel kalau tempe goreng pas jangan nikmat nah. Ini khas banget ya. Namanya titik aja. Pokoknya jenis sambelnya Alhamdulillahirrahmanirrahim lor Isma Arif Deku ma'am-ma'am ke Tepe lecek sambal lecek tinggi bensin ya. Ini sarapan ya sir ya. Alhamdulillah mesti kenyakan ya rasanya. Mantap. Ini kuahnya sih pas ruput ya. Sambal lagi sambal terasi. Lawe tempe goreng pak. Jangan tenang lor masya Allah. Alhamdulillah nikmat mantap luar biasa lor. Senajan yo. Mung sambal karo iki mang sayur bening godhong lung karo gondes lor ya wis kuwi-kuwi ae lor pancene ya wis enake kuwi piye nang lor pokoke kena iki mang kena iki ya makan malam lor iki mang ya wis mungkin kita tang ya amin ya wis lor cukup sakmene ae video ku dina iki mang ya lor ya selalu bahagia selalu bersyukur selalu syukuri nikmat sing ada lor wis pokoke kabeh ae tak dongakne lancar rezekine sehat-sehat kabeh mudahkan urusannya di mudah-mudahan segera pokoknya doa terbaik kanggo panjenengan sedaya mawon amin ya pokoknya doa mati nyawa segera waras bisa nek nyambut gawe kabeh ya lur ya wis onae cukup sakmene video dina iki mang disambung di konten-konten berikutnya lur ya terima kasih matur suwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah.